di mangkoyan nganti kulite kenori ndak malah ora bagus. Wah, Punta Dewa kuwi ora tau tumindak utawa nyambut gawe sing kasar. Usung-usung sedilo le pijet patang dino. Ora usah dadak bodho melu-melu, Matsupati kakekku, Kunti Babu, aku njaluk pangestu. Wono merentani tak babatane Bratasena ijen. Hey!
aku menyer sirin langit Tuskat merebang jagat karono sinan tondo kau si sanding di sono sono sinabung lang melotus temasus tandun lambain gudu sinan tur-tutur katilo tulat-tulat melap teng barat jur minusita utama pramis koro karono jidim yang jaman buruo tidak ditambing lalu tomeng kutuka pasaran ingo bito tanggun renggeng pralambang matumbo-tumbo marmo panggung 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 sang murengoto sebebiar dumadining wayang purwo purwakan gondoli narik runtuting boso tunggang guna emboso rasa ini naraso ya karaos ulat cari rohang rosawani ruhing diri rasa rumongsong rumangsani nirjal mo ngilukoco jarwa bosri nakut caing cari tulo pejibus gemelar jening pakliran yaiku sejati namriksani pakliran dinggi purwo Surya Condro dari miang kartiko pinurubo kodrating kawoso sari hati yang ngideri bawono purwo tekeng duk sino gilir kemanti teman dati petangan ning dino sasi warsi windu kang sarto abad tukulan tangkar itu mangkar kaya siram dunia yang jawab pating kerembia tadi padangin kutu-kutu walang atogo bulan wonom yang bulan tuyo tadi beranaan dan bawi jalan padang terawangan narisang bang rawi ingin ngasamer bawani jagat mungging jagat petang duk mungup-mungup mungging hangaran ibu kerabang merengangah lamun kaiksi yayahan dilat dilato bumi soyo dangu sumunusang ibang arko katul sama belak kanan kiri ngabang ispun jenar kabar bawah itu dari sang iwang basonto tanam tuku katul hijau uruyo-uruyo hamangku gunung ingin biru moyo-moyo pucuin gunung kita melang gendanu kasir yang prabanjono lenggat-lenggut nganti kaya gunung makuto mego tanpa tapis dangu solain gawo dasi jenirar sangu poyo buku ngarap pegal sawai anglo seluruh tanah pedete sinambi sesendonan sesindenan mikul garunukune hanggiring rojo kayane samaneh nopi rembagan somoro wangi sangi wangar kosoyo tangu soyo inggil katos nari jagad pus katon mulok dan ingin kita bapak lor gitu wetan kulon senara jagad kang samrubut yodo rebut tejo rebut kekuung parandiri datang memadani kekuning projo ing wirata marmawus kundang upaya garis satus tenan untuk kali sewu tan jam kepetigo kulonan negari wirata tumat disangging puluh-puluh bebanjaran
sing asapan kuwi ya benawiti nampi mbak samudra bidang langit kang tanpa pagut pegating paningal kapan tok uruting cakrawala wane-wane cakring wisik samene kineping jurang jorong kinepung guwa sirung kinaro susuin peksi lawet yang sarang burung wonten ugi pasisir anter sasana jembar kebekaning pasir gumelaring garis pinggir tanem tuhan ngrembuyung royo-royo karang gitri royo-royo ning klopo praton bumi subur pasiten mawur satengah tinandur tangkar tumangkar kawur yang tadi gunung-gunung kebanjangan ngerangsang langit linggak-linggok lampahing tuling ngemijil saking sendang-sendang wening tertani ilini pinoro poro planetin ambi waduk benendung-bendung kinaryo hangani sawah yang patah galani norokismo wakil pangulayang tetanem bebasan tan ono bumi sajeng kangkang solo satya tinanduran tanam tukang merakabitan dio badari sihat laring pasa binan yayah rukmi sari kang pinang kupertiwi tegane nunggu pola wijeng yang ngamar buyung kegodongani ambiet poi nanti kaya mangluk-mangluk ngawit mitani pola kependem, pola kesimpar pola gumantung satu dan kuciwo cinawi tukulan kang maweh kesarasaning diri ingon rojo kaya pitai bensang sangar buku lamun sengak gelar bangunan lampu maju serap suryo samyo melih marang kandangi diwi-diwi datang ngoncaran ini kandang nganggukin anjing palang labet tebe saking tindak dur jonyo cuti samyo sayap saya kokabdi akaryo lu guling muso bongso tuwe negari wiroto wono kuingimbangin gunung hanggung rinak somreh lestari runtung murun terah kemerah satyo tadir gurganing lingkungan langkung-langkung lampu toti naliti calmo samyo sambet ing sesanggeman sepen saking tindak sang soya sinang soya tebing wodo winodo hana namung samat sinamatan doyo dinayan sawi jiwi jiwi mapan jatir yang dijiban ingin pilih jitemah wujud manung galing cipto rosa karso hamba barkaryo kengen binasa ke negari ngurotong leko soya kengen cik marang zaman kencono panjang punjung pasir pamukir loh jinawi gemah Ripah Karto, Toto Turaharjo dasar negara kedua beribad dan jagati duwur kukuse turto ado kuncarani turto kasus reng monco projo lah sinun tawaw ingin ngasto pesaran ngadil projo ing miroto menikoto warna ningin ceduluk Sri Bagindo Mohorojo Prabu Matsopati Yosangoto Prabu Mangsapati Yosangoto Prabu Durgandono Narendra pepakuning bumi ing hanggung jejegaken kautaman. Terisa juga medhem lenggah madaning dampar kayap sanggaring kula biyada manggung ketanggung Joko Paloro-loro ingin sami ngampil pacaraning keprabun. Katinun saking mandra ora mantra-mantra sipating Ubadara. Yayah Sang Hyang Bathara Indra ngejawantah binayang bayang sanggaring Apsara Hapsari. Panggung pasir baning para wadyabala para kawula mbekambir mlebar yayah samudra datan po tepi miwat datan kantun sangganing para nayaka wis andher madaning Datulaya ing kepareng ayun menika ta warnane putra pambayuning Sang Prabu Matsopati kekasih Raden Harya Seta mengkraken ingkang rayi Raden Utara miwat datan kantun patih nirbita ing jayandher mlebar jejel riyel rapet-pepet pipit prasasat atau pandengkul parandine tidem permanumadaning pasewaken negari wirata naden gegodhongan tangobah samirana datel mambah kedadak kapireng swara bendi munya mangungkung gajina blisana tarasa medhar pangandikan dajaku mangulu jering pangandika sanata Prabu Matsopati ing jering kababaring lis Oh,
tenan ning mase waka Oh,
sating praja kawuryan mursunya uri prorah mangrahing ukara Atilar silastu ti sucono sarjono kayuyun kalati tidum tandaning tu mati sesaring Ubodoro wayah Ubodoro jagat orang mengutuk disi patih nirbito uus katon siro sowanan ngar saningsun patih nirbito ayo kaget ingsun biji mangar somo ono ngar saningsun patih nirbito lundun ingin diwaji sesembahan kulo pengayoman kulo lundun ingin matio podo prapteng delahan Gusti kula ingkang sinuwun Prabu Matswa Pati. Miji dhateng wiswanipun ing abdipun patih nirbito. Kepareng ngabdi cumadhung dawuh sinuwun sesembahan kula patih nirbito iya. Kadiparan anggonira patih ingsun percaya minangka dadi badal wakil ingsun maranata tata rakiting negaring Wirata. Nirbito. Nuruti agi matur marang panjenengan ingsun samendang aja ngantun ing karembit patih nirbito. Lodoriyut menaik batu komici babto terakiting brot jengkiroto poro kawlo samisa yek seko kaptia karya luhuring nuso bongso tuwe negaring wiroto diwaji medaipun murab dipercerit boten kendat ini pun sami kegeladen ulah kridani ngaprang sawan jiwanji brot jopat duko katemping paramuko boten badang kepok unco paduko gustikulo ingkeng sinuhun ingap di kepatian pun nerbito remuk kasawurno putung semonggo kabandemno diwaji sembahan kulo patih nirbito akaryo bumbung penggaling sun ora liwat pakaryan ingkang utama tindakno selawase lan prayogakno nggonira ngadhep kawula noknom ngestu padha dhawuh paduka Gusti kula ingkang sinuwun namung jenengan sak samuripun kepareng kula ngaturaken sembah sumangga ing pangabuktinipun ing abdi patihan kunjuk ngersa paduka Gusti kula ingkang sinuwun ing Wirata Sri Bagindo Maharaja Prabu Matswapati ing sumtampa akarya bombong penggaling sunur aliwat pengaistu ning suntu menapa marang jeneng poro pati nirbito lupi ninggo jimat paripun dayano ning kasantursan diwaji sesembahan kulo ing Wirata anak hanung hanin dito bucah mursid iso mikul dur mendem jeruk lawan wong tuwo sito bodolar josak prapta mungkir atma janing sun kulup sito dan safina nyaring kawidatan miring sambi kula sowanipun ingkang putra pun Sipta Rama Prabu
keparang kula ngaturaken sembah sumangga ping pabudidipun ingkang putra kunjuk sandhapada paduka Rama Prabu Wirata sesembahan kula Rama Prabu Sri Baginda Maharaja Prabu Marsuwapati ingsun tampa akarya bombong penggalih ingsun ora liwat pangestu ingsun tamanana atma jagoseta kula pundingga jimat paripindayan ing kasantosan apa dene sira utara prayogakno nggone ngadeng ngarsanipun Rama Yongger utara niri tansah pinanganing kawidadan sowan kula niring sambikala Kanjeng Rama Prabu keparang kula ngaturaken sembah sumangga ping pambektinipun ingkang putra punutara kunjuk ngersa paduka Kanjeng Rama Prabu Marsuwapati sembahan kula anakku nggih cah bagus tak tampa ora liwat pangestuning wong tuwa tampanana kula pundingga jimat paribih dayaning kasantosan amawahono kabagyaning gesang kula saha amawahono kasantosaning lahir batos kula Kanjeng Rama Prabu seto utara apa dene sira nerbita wonten imbalan iki wonten dawuh wonten imbalan ngadawuh sinuwun ayo kaget penggalihira jeneng para ingsun timbali mangarsa madraning Datulaya dina samengko iki sayekti ora pun rama kanthi ngrembug babakan abot entenging negoring Wirata sarta ora bakal ndak kanthi ngrembug babakan jaba lan jroning kedhaton negoring Wirata luwih-luwih ora bakal ndak kanthi ngrembug babakan kulawargaku dhewe kuwi babar pisan ora nanging dadekno pangertenmu kabeh yen to panjenenganipun Rama lenggah siniwaka saha aku nimbali kelawan majaku loro seta utara lan pati nirbita sayekti dina samengko mung bakal ndak kanthi ngrembug babakan ya kuwi putu-putuku para Pandhawa inggih Kanjeng Rama putu-putuku para Pandhawa seta wonten timbalan bebasan wis pupus pengapesap pengarep-areping pun Rama kaya wis kentekan ngakal nggonku tansah menggahleke kelawan putu-putumu para Pandhawa ingkang rina pantraning ratri tansah dikrenah kasangsayaning dening Kurawa mongko nyatane negara Ngastina kuwi satemene darbe ing para Pandhawa lha kok dadi putu-putuku Pandhawa ora mapan ana negara Ngastina uripe kasangsaya uripe dadi wong papa riman Wulandara bebasane kaya dene jalmawanan mlebu metu ngalas ngeyupe marang pertapan-pertapan ingkang mapan ana ing tengahing alas mangane mung woh-wohan ingkang mapan ana ing tengahing alas ngombene ming banyu sendang mongko satemene Pandhawa kuwi turas nalindra Ngastina lha kok dadi kaya ngono kasangsaning para Pandhawa nganti ing satemenipun Rama kuwi ora duwe wenang menggalake kelawan putu-putumu Pandhawa nanging gone kebangeten Kurawa sak sengkunine ingkang tansah ngrenah marang para Pandhawa wekasan gelem ora gelem penggaling pun Rama melu gagas kelawan putu-putuku Pandhawa seta sewu-sewu kalepatanipun ingkang putra Tadawaduna Kanjeng Rama ingkang sinipun Pandhawa menika mboten dados penggalian paduka Kanjeng Rama jernyatanipun paduka menika sampun dados nalindra Rama Prabu Wirata menika minangka dados nalindra ingkang asta kendho kencenging pernatan amis bajining kawontenan sesampunipun paduka paring dawuh ing mekaten menika tumunten tuwuh raos kuwatos salebeting manahipun ingkang putra inggih pun seta menawi ngantos duna dungkap anggen paduka ngasta bawat peprintah negaring Wirata krono menggalihaken dhateng wayah paduka pun para Pandhawa menika mangke malah boten sae kedadosanipun nyatanipun paduka menika minangka dados tiyang sepuhipun para Pandhawa menika sampun sakmestinipun bilih paduka menika menggalihaken dhateng putu-putuku para Pandhawa namung semantena sampun ngantos supe bilih abang biru ning kawontenan negari Wirata amis baji ning kawontenan Wirata menika wonten asta paduka Kanjeng Rama Prabu Wirata Sri Baginda Maharaja Prabu Marsuwapati Kanjeng Rama Prabu Handra ingkang puspita rum kasiling
samirono mre. Sekar kat iki mengko bakal kebak rasa memungsuan donya iki mengko mesti kebak wong padha regejekan dasaripun menapa dene patuku Kanjeng Rama paring dawuh mengkaten lho mestine ya ngestina ingkang wis di bawah perintah si Kurupati yen nganti Pandhawa iki mengko ora iso nampa yen nganti Pandhawa ora iso nampa wekasane Pandhawa limo mesti ngucik ke Prabon Ngestina. Pandhawa ngucik ke Prabon Ngestina. Lah, yen nganti Kurupati cukeng Pandhawa ne adreng menyang endi parane, mesti bakal dadi regejekan. Monggo antaraning Pandhawa lan Kurawa kuwi padha-padha turasing begawan biyasa. Pandhawa lan Kurawa kuwi padha-padha turasing begawan biyasa ing Saptawarga. Apa ora duh nyono cerak nyono padha mestani yen to turuning abiyasa kuwi padha mendem kamukten padha bereng marang derajat pangkat sartane padha sulap marang kebiaring brana donya ing atase negara Ngastina padha dadi rebutan inggih menajan Purnama kuwi satemene ora duwe wenang Purnama kuwi ora duwe kewajiban melu-melu campur perkara antaraning Pandhawa lan Kurawa nanging mergo rasa kamanungsan ing pun Rama luwe-luwe Pandhawa lan Kurawa kuwi isih putu-putuku dhewe kabeh isih putu-putuku dhewe kang wajibe aku wong tuwa kudune ngemong marang putu-putuku yen perlu ora mung ngemong ning wong tuwa kudu wani cucul dienggo ngeneng-enengi antaraning Pandhawa lan Kurawa kuwi ingkang bakal tak tindakake menawi badhe ditimbang tindakan dening patuku Kanjeng Rama seta wonten dawuh ngerti yo ingkang satemene aku wis kongkonan kan kathah nirbita ndak kon goleki Pandhawa mapan ngendi wae tak kon nganglang jagat ora pati-pati aja bali ana ing negara Wirata lamun nirbita durung ketemu kalawan para Pandhawa sabab nalika Kurupati diwisuda dadi Prabu Anom ning negara ing Ngastina kabar santer tak tampa yen to Pandhawa mati ana ing Bale Gala-gala ana ing kutha Pranawata ya ing kutha Pramanakoti nalika semana akeh para kawula kang padha ngandhakake yen to Pandhawa tekaning mati nanging penggaling pun Rama ora percaya apa to sababe kok aku ora percaya yen to Pandhawa tekaning pati sabab Pandhawa kuwi satriya jujur, Pandhawa kuwi satriya nyatetaken ati suci, pepayung budi rahayu. Pandhawa kuwi putu-putumu mesti kaning satriya. Yen Pandhawa campur wong karang pradesan, Pandhawa tansah nularake kepinterane nggone olah tetanen. Mula ora aneh nek wong-wong karang pradesan padha tresna marang para Pandhawa. Yen Pandhawa mapan ana ing alas, Pandhawa tansah ngayomi marang satu wana. Ing padha mapan ana ing alas ora mujudake kidang menjangan kethek wregulan sak piturute nadyan Buronwana sing galak wae diayomi dening para Pandhawa mula ora aneh yen Pandhawa mapan ana ing tengah ing alas ora ana sato kewan kang gelem nyikara kalawan para Pandhawa mergo padha keputangan budi lawan putu-putuku Pandhawa inggih yen Pandhawa ngiyup utawa ngenger ning sawijining negara ratu ingkang dingengeri Pandhawa mau mesti keputangan budi kalawan para Pandhawa sabab Pandhawa kuwi satriya utama apa to sabab aku matur yen to Pandhawa kuwi satriya utama Pandhawa kuwi duwe kewajiban ora mung nentremke praja nanging tumrap Pandhawa katentremaning jagat iki dadi tanggung jawabing Pandhawa mula nek ana negara ingkang ketaman parang muka tanpa didhawuhi Pandhawa mesti melu cawe-cawe bengkas angkara murka mula akeh para ratu ing padha kedanan mula akeh para ratu ing padha rumangsa keputangan budi kalawan para Pandhawa dadi yen to Kurawa pendak-pendak gawe Sranapati ning para Pandhawa mesti ora kelakon kuwi jalaran akeh sing wong padha tresna wekasan ngayomi marang para Pandhawa kaya nalika dumadi
Pandhawa kobong ning Bali golo-golo. Pun Rama ora percaya entuk Pandhawa tekaning pati mula, patine Bita ndak kongkon supaya ngupaya marang para Pandhawa tundhone. Nalika patine Bita sowan ngersaning Pun Rama, catur netra kelawan Pun Rama ngandhakake yen to Pandhawa saiki isih urip. Pandhawa isih urip. Mapan ana ing tengahing alas. Mapan ana ing tengahing alas. Patine Bita ketemu kelawan para Pandhawa nalika Pandhawa ngayonake sayembara Pancala. Nganti Sambayong putri Pancalawara Drupadi dinikahi Sambayong ya kuwi si Puntadewa Werkudara lan Janaka. Mekaten Kanjeng Rama, ya. Tumuling sun dawuh kelawan Patine Bita supaya ndak timbali sowan ana ing negara Wirata. Dikatosipun menapa menawi dipunparengaken ke putra Cumadung dawuh. Pandhawa bakal tak paringi triman. Pandhawa bakal tak paringi triman. Iring kidul kulon negara Wirata kaya aku duwe wilayah utawa wengkon ing ngisih wujud wana wasa kang aran wana merentani. Inggih. Wana merentani. Kalian wana marto sami menawa mboten dian digawe padha ya iso ora ya ora apa-apa. Mengaten Kanjeng Rama. Heeh. Wana mertani. Ning emane wana mertani kae wana ingkang gawat kliwat wingit kepati satu moro satu mati jalmu moro keplayu. Wong selagine aku dhewe saksuwene dadi ratu, aku kuwi jajah menyang ngendi papan wewengkon negara Wirata ning pisan bae aku ora wani mlebu wana mertani awit soko gawating wana merentani mau. Mekaten Kanjeng Rama, sita wonten dawuh. Kaya ngarep Pun Rama wis paring dawuh. Aja nganti dadi dakdaning pasulayan Gara Ngastina. Wong tuwa kaya Pun Rama kudu wani cucul. Kudu wani cucul. Mula wana merentani kae mangko bakal tak paringake marang putu-putuku Pandhawa. Ora usah dadak ngucik ke Prabu Ngastina, lan ora usah dadak ngogreh-ogreh Kurupati ngene bakal gumat ke Prabu Ngastina. Pandhawa bakal tak paringi triman bumi gedhe subur kang isih wujud alas kang aran wana merentani. Menawi kula sampun dados kersanipun Paduka Kanjeng Rama, kula namung jumurung dederek kersa Paduka Kanjeng Rama. Nirbita wonten timbalan ing dawuh. Piye? Nggonira ndak utus supaya miji marang pisowaning Pandhawa supaya sowan ana negara Wirata. Nalika semanten kula sampun pinanggih kalian para Pandhawa malajeng Dewi Kunti tali broto lan samangke sampun kula aturaken dhateng pun Dewi Kunti bilih katimbalan sowan wonten negari Wirata mbok menawi mangke sekedhap malih tuwin mawi tangan lumampah saking wana dumugi negari Wirata panginten kula mboten dangu malih Dewi Kunti sakadang putra putranipun para Pandhawa badhe sowan wonten negari Wirata Kanjeng Sinuwun Prabu Marsopati siang Pantoro Rati Hamung Cipto Pukulun Pung Tanonol Gan Kaheksi Milo Tur kang cun domane prasasat rageng
Ageng Pratanto Prabu Nyang kagungan to sing sem Ongsa Satsambun Prabdi Katonas Topo Kulon Pukla Tenoropati Paswakan negaring Wirodo nalika semanten samya ngungun sangya ingkang samya gantung sebo dudi mulat ingkang mantun mancat ponconiti minggah Gatuloyo kejawi amung Dewi Kunti tali broto nganti ingkang putra Raden Bratasena Raden Punta Dewa Miwah Raden Permadi dadya cingak kang samya wuninga Krono Pawarto ingkang sampun sebar bilih Pandhawa sampun kobar wonten ing Bale Pramana Koti ing Waranawata wonten ingkang netesaken waspa krono nyumurupi Pandhawa tasih sugeng apalipurna wonten ingkang klesak-klesik sameneh wonten ingkang hanjentung datan mubah datan musik kaya weruh lelembut Dewi Kunti tali broto ingin kadirakan putra datan kantun kadirakan sangyo pono kawan Kirwa Semar ingin ketinggal kero krono sawetawis dirakan Pandhawa mapan wonten telenging wono pinten pinten warso laminipun Kilurah Nolo gareng ing kantun dastro lumampah sampun gruyah gruyuh datan gantun kula petruk
ingkang ora ilang glelenge. Dupi pitun waspaosaken Sangya para nayaka. Le mlaku sajak digawe-gawe. Noleh ngiwonengen. Lamun dalang kaya payu-payuwa. Ingkang pungkasan Kelurah Bagong eling-eling dugal kewarisan nyauti dus gene para tamu krana sawetawis dangu mapan wonten tengahing wana nadyan Prabu Matswapati Sri Baginda Raja Prabu Durgandana kembeng-kembeng ponang waspa ana pojoking netra lamun ngandika magep-magep gemuk mandhek wonten ing tenggak datan kuwasa pamanem Brama Rawing Sangya para Pandhawa dadi kumangulu jeneng pangandika Sang Prabu Matswapati ing dereng kababaring lisan Bagong nijil om tuda tanpa karyo kan Gusti Kelong Rino sak sekarnyo Pangestu Ngoro mesthine aku kudu matur nuwun karo Patih Mirbita suwijining kewajiban ingkang angel ditindakake ning merga nggone banget tresna kalon panjenengan ingsun nganti apa ingkang wis tak impi-impi dina iki kelakon undi kowe padha rarjo sak praptameneng wirata undi sah pinaungan ing kawiteden miring sambikala kula naturaken sembah bekti kula kunjuk eyang ya tak tampa gawe gedhene ati kula liwat
pangestu ning pun yang tampan ono ya Kunti. Lupun dinggo jimat paripe nyayan ono ing kasantosan. Untadewa padha larjo. Wijo kanggo tansah pinaning ngani dadane yang bekti kula kunjuk ngerso maduka Kanjeng Yang Sri Baginda Maharaja Prabu Matswapati. Ndak tampa, ndak tampa. Pangestunipun yang tampan ono ya Cak Bagus. Kula pun dinggo jimat paripe gayana ning kasantosan. Permati padha rajo sak pratamu tansah pinangen kawidadan Kanjeng Yang bukti kula kunjuk ngerso maduka Kanjeng Yang Durgandana. Yo yo tak tampa Cak Bagus. Pangestunipun yang tampan ono. Bratasena padha rajo sak pratamu ngger kula putuku Cak Bagus Bratasena. Sabin hai kaning kawidadan nering sambi kolo bektiku katur ngersanding Matswapati kakekku. Yo tak tompo pengistu ning yangmu tampan ono. Ndak gegem dadi ake jimat iki rak Semar to. Enggak kula Semar. Ilah lah kok dadi kowe yo melu. Kula niku ora tau pisah karo para Pandhawa. Pandhawa teng alas kula yo neng alas. Pandhawa teng kraton kula ya ning kraton. Bungah susah bejo cilaka kula ora iso pisah karo Pandhawa. Iya Kyai Semar. Raharja sak praptamu tansah pinangane kawidadan bekti kula kunjuk sinuwun. Iya Kyai Semar ndak tampa. Pangestuku tampan ono. Nggih kula pundi nggo jimat paribe. Kuwi kok rada katon kuru. Mangane arang-arang. Tengalas niku nek mangan nggih mewah-mewahan sing do tiba. Ngombene nggih ming banyu sendang. Nek enten pendhita sing tekeng alas terus paring dharan kali para Pandhawa nggih arep sithik didum wong pirang-pirang niki. Pandhawa 5, Panakawan 4. Entuk sak emplokan ya dirasake penak. Nyatane nggih iso urip enten wana. Iya Kyai Semar syukur. Syukur aku matur nuwun. Dene kowe tansah momong marang putu-putuku Pandhawa Semar. Nggih. Sampun dados kewajiban kula. Kuwi sapa Semar mburimu kuwi kok mata thok? Niki Gareng. Niki ndherekke Pandhawa wis kena tipes ping papat. Raharja sak pratamu Gareng. Tansah pinangane kawidadan nering sambikala bekti kula kunjuk. Wah, mesake temen. Lah mbok nek kowe ngelih kono mlebu kraton kono, entekno Nala Gareng entekno. Ning gedhe nggonmu tansah momong karo putu-putuku Pandhawa Nala Gareng. Aku matur nuwun ya Nala Gareng. Nggih, sinuwun Prabu Sri Baginda Maharaja Prabu Matswapati. Ora omonganmu kok kanggo iki ngopo? Niki jane arep omong ning ukarane ora metu. Dadi ming ngonten sak. Iya dikuat-kuatke tasih kiat miring sambikala. Petruk sing dhuwur kuwi lak Petruk to? Nggih, sinuwun. Wah, kowe ketok nggone bergas dhewe. Nggih, pangestunipun kula sambi maling. Nek ngelih pripun mlebu Karang Pradesan nyolong ngonten mawone sing penting ta. Mboten gawe kapitunan sing tok colong bangsane apa nggih men intip dipepe niku mengke kula kum terus kula pangan le Bagong. Lah kok kakangmu ora tok wenehi Gareng niku kulino mangan enak nek mangan sing ra enak niku sok ora doyan. Mula ya kula nengke mawon. Wah lah ya Petruk matur nuwun kowe wis ngomong karo Pandhawa. Nggih sinuwun. Bagong sing mriki dhewe kuwi. Nggih. Lho Gong kowe ora momong Dara Pinten Tangsen to? Kok tok tinggal rene iki tak lebokke krondo. Salahe kok ngayal banget kon rapeng ing mlayu-mlayu kok cenanangan tekan kono-kono. Ha isih cah cilik kok karangan. Iya. Wis tok lebokke krondo tak titipke wong pasar. Aku pengen mlebu kraton ya, Tru. Ha iya. Ya ora apa-apa. Sapa itu? Ana wong ngebel saja arep ndelok wayang ning ora tekan kono. Ya wis ben. Kunti ngunung paring dawuh Kanjeng Yang wanter pawarta ingkang tak tampa
Pandhawa mati ana ing Bali Gala-gala ana ing kutha Pramanakoti. Nalika semono penggaling pun yang wis pepes bayu kang tapis kaya ora duwe pangarep-arep, aku krungu yen to Pandhawa tekaning pati. Nanging jroning pikirku kok ora percaya. Tumeli aku kongkonan kelawan kepatin nirbito takon ngopiak laladan ngendi wae supaya iso ketemu kelawan Pandhawa. Dinune kepareng ing Jawata isih marengake yen to patin nirbito ketemu kelawan para Pandhawa. Dina samengko pancen bener. Sira ndak timbali sowan ana ing negara ing Wirata. Ya mung mengko dhisik ngoning pun yang bakal paring dawuh. Lah kok dadi nganti bisa wal saka bebaya geni ing mestine Kurawa padha tepake Pandhawa tekaning pati. Larah-larahe piye? Nika semanten kula kaliyan anak kula pun wijo kangka lan wijo narka menapa dene pinten tangsen sampun sami kepati anggenipun sami tilem namung Bratasena ingkang kula weling supados sampun ngantos tilem sebalu menika dumadakan mboten ngertos sangkan paraning bilai wonten geni ingkang tepung gelang kekalangan angobar bali palermanipun para Pandhawa inggih menika ing kitha Pramanakoti tanggap ing gati ingkang wayah Bratasena tumunten nyaut kula miwah kadang-kadangipun sedaya tuwin panakawan dipun gendhong nalika semanten sampun mboten ngraosaken gesang krana sampun mboten wonten margi ingkang kinarya lumampah uwal saking bebaya geni. Lha iya terus dumadakan wonten pelajaripun wujud satu kewan garangan petak ingkang gumlebet sak ngajengipun Bratasena. Tumunten kula dawuh kalian anak kula Bratasena supados sanget totaken wujuding garangan seta menika kala wau genjengian lumampah ngesong bumi garangan menika kala wau saged dados sarana wal penandhanging para Pandhawa tumunten kula timbul wonten ing laladan wana ngeka cakra. Laladan wana ngeka cakra kasinggihan mekaten Ngeka cakra kuwi kebawa keperintah negara Eka cakra nalindrane jenenge Prabu Baka Nalindra Yaksa mongko kerem sarta karem mangan daging menungso kabar sing tak tampa saben pedusunan pendak seminggu sepisan kudu ngaturake kawulane dadi cadhong panganing Prabu Baka. Lah banjur piye? Nika semanten kula mapan wonten ing dusun Manahilan. Nalika semanten tinampi dening Demang Hijropo. Tumunten nalika kula ngipeng wonten griyanipun Demang Hijropo. Demang Hijropo sakula warganipun sami nangis krana benjing-enjing kedah ngaturaken kawula setunggal kinarya cadhong panganipun Prabu Baka. Nalika semanten Bratasena anak kula sagah dados lintunipun Demang Hijropo sakula warga. Tumunten anak kula dipun borahi bumbu rujak dipun aturaken Prabu Baka. Bratasena kuwi inggih mekaten. Lah sak banjure nanging mboten Bratasena ingkang pejah Prabu Baka ingkang pejah sak mangke negari ngeka cakra merdika krana Prabu Baka sampun sirna saking tanganipun ingkang wayah pun Bratasena eyang jagat Dewa Bathara. Kowe iki Pandhawa iki pendak nang di papan kok gawe becik kuwi lho. Nang dinding kon kowe gawe apik, nang dinding kon kowe gawe becik. Mongko sing tok gawe becik mau kowe durung karuan tepung, kowe durung karuan ngerti. Ning wong sing gawe becik mau pancen kudu dilakoni. Nadyan ora tepung ora srawung. Ning wong gawe becik mrene pancen kudu tanpa nganggo milah-milahake antaraning tepung lan ora. Inggih Kanjeng Eyang. Nalika semanten tumunten kula pinanggih kaliyan Patih Nirbita. Lajeng Patih Nirbita dawuh kaliyan kula supados sowan wonten ing Wirata. Ya bener. Prabu Baka kuwi ratu sekti digdaya, sekti kalintang jayaning perang. Mungsuh Bratasena tekaning pati. Kasinggihan mekaten.
apa Broto Sinoli itu mandang dewe? Boten, kali kula. Tuh, karo Petro, nggih nambah. Boten nonton kula sapa sing mateni Prabu Boko? Lambe mutro, to moyo. Dalam Broto Sinoli, sing temandang aku siasate. Siasat apa? Siasat mencuri. Petro omong, gua iki ratu niki lagi omong, gua rasa omong, wae to. Meneng ada, Tro. Gong iki di kewajiban ngomong Doro pinten tangsen lho. Wis tenang bae tak lebake krondo. Wis ora bakal luwal, Doro nek kulo sedaya ora bakal ben. Kaya aku mbiyen ngomong anakku kembar kae tak lebake krondo tak jang beng mubeng. Mujeng kepareng paduka kados pundi ya? Gundi, wonten dawuh kowe wis krungu apa urung? Babakan menapa? Ngestina ndapuk Prabu Anom. Ingin bakali kumanti ke Prabu Ning Destoroto wantin ingin kadapuk Prabu Anom mau orang nomor itu coba mumpam Bayu Ning Kurowo yukwi si guru pati pinaringan pangkat wini sudo kabriwado Prabu Anom guru pati yo Prabu Anom Joko Pitono naliko semono aku bireng paparto ingin kaya mengkono mau bingung mergo aku jejering wong tuwo lan aku ngerti yen to mesti kuwi darbaing para Pandhawa. Yen to nganti kabar mau tekan para Pandhawa, yen Pandhawa cukeng njaluk negara Ngastina, kurawane adreng tan wurunga bakal dadi ajanging pasulayan mongko padha-padha turasing wiyasa ing Saptawarga. Inggih. Mula jejering wong tuwa kaya aku kudu iso gawe srana rukuning putu-putuku nadyan aku kudu kelangan. Nadyan aku kudu kelangan. Ning bab mau ora tak penggalih. Lan gue ngerti yo. Gonelo ndak timbali swanane negara ing wirata iki sayekti bakal ndak paringi triman. Bakal ndak paringi triman. Ora oleh kecoba wujuding wana mertani. Wana mertani iki kebawah keperintah negara ing wirata kae wujute alas bebondotan, babat ana, resi ana kundi. Resi ana lan babat ana. Yen wis tok babati nganti resik dekono negoro yoso projo sing apik yoso projo sing becik men anak-anakmu yukui wijo kangko wijo narko Broto Sino pinten tangsen podo ngerasake kamokten urasah ngemis none pen Kurowo kundi anakku nggih Broto Sino undi babu piye undo dewa permati iki wae nggonmu tansah prihatin iki undu-unduane nggonmu tansah nandur kabecikan wong sabar wong ikhlas kuwi dadi kekasih sing gawe jagat dalaning rezeki kuwi bakal maneka warna Broto Sino Kundi Kundi kowe aja nangis kowe aja nangis Kundi apa ingkang dak paringake iki sayekti aku lila lahir batin kanggo kamungten ing putu-putuku wis Ngastina ora usah kok utek-utek Ngastina ora usah mbok kapak-kapake wis ben do mendem kamungten dulurmu Kurawa Broto Sino wong ki nek mangan apa-apa kewawoken ki bakale ora bakal waras ning awak ning bakal dadi jalaran kebaking penyakit ora mangan ora derajat ora bondo donya ki nek kakean kuwi bakal ngerus ning awak tur dadi pancatan gene enggal modar tak kandhani wah iya wis kowe ora usah dadak ngucik ke Prabu Ngastina merentani kae Babatana merentani kae Babatana merentani kae dadi darbeking para Pandhawa yen ono ngundi babu aku njaluk pangestu kowe arep nendi yen awar babat wana merentani apa ora prayoga dipetung dhisik wah ngenteni petungan wa
sah nganggo petungan sing baku percaya lan duwe niat wong kuwi yen ben kandhek ana ing pangarep-arep lan kandhek ana ing kekarepan ora bakal kelakon. Niatku wis tak tekake tekad gandeng wis entuk palilae matsobati kakekku. Niatku iki bakal tekan tekad mergo tekad kuwi poke ngarep. Wah. Ngono men diwangi karo adimu. Permadi apa kakangmu? Puntadewa. Aja. Wis aku dhewe. Gawean kasar lak tandangane dhewe. Permadi mengko yen nganti kulite kenori ndak malah ora bagus. Wah, Puntadewa kuwi ora tau tumindak utawa luwih nyambut gawe sing kasar. Usung-usung sedilo le pijet patang dino. Ora usah dadak bodho melu-melu, Matsobati kakekku, Kundi babu, aku njaluk pangestu. Wono merentani tak babatane Bratasena ijen. Jaya ora kaya putuku si Bratasena. Bareng wis tak lilani agan tumandang karya. Kundi, wonten maringa dhawuh. Apa ora luwe prayoga lamun sira saat majamu tansah amemanuki lakune anakmu si Bratasena. Inggih, niat kula panci mekaten Kanjeng Hyang kula ugi mboten badhe wisuh lumuh ngentasi perkawis. Kulo diambut bantu dateng kadang kulo pun Bratasena mboten ketang namung sekedhik pambiyantunipun ingkang wayah Kanjeng Hyang. Semanten ugi kulo ugi badhe diambut bantu dateng kadang kulo Kang Mas Bratasena. Lah yen kaya mengkono kuwi tegese pakaryan ingkang kudu ditandangi Pandhawa 5 kabeh melu tumandang. Semar kowe aja bali ning Karang Kadempel. Ning bantunen Bratasena nggone babat Panamarta. Nggih. Nala garing iki urung wayahe bali. Isih nyambut gawe. Ora. Kowe anggere mah tak pendhem urip-uripan kowe. Nggih ampun ngoten, Pak. Awak kula wis lemes tenan. Daramu kudu babat. Kowe nek ora ngewangi sesuk nek wana mertani kelakon dibabat. Kowe mengko ora entuk manggon ning kono. Kowe ya kudu melu bebodro, melu rekoso. Upama ndaramu kelakon ya sa negara, sesuk kowe ya melu ngrasake tur dasare kowe ya tetep dianggep abdi abdining Pandhawa. Oh nggih, ngestaken dawuh. Truk, melu babat truk. Wah siap nah aku. Aku wis nggo kampak barang jugil ya wis nggowo. Babat kok nggo jugil barang ki. Boleh maling ki wis, Tru.
Ayo niate ki wong jugil ki sisane alat kuwingi kok ya. Ayo. Iki babat Wanamarta apa Wana Merentani? Sing dikendhikake panitia mau Wana Merentani. Wo Wana Merentani. Nek Wanamarta wingi dek neng toyan kae Wanamarta. Nek saiki Wana Merentani. To wae ngene iki padune kowe mau krungu swara penonton ta, Tru? Penontone do muni, "Oh, padha sing wingi kae padha tak ganti." Ha iya. Ya dalang ra kurang lakon. Sanggite dhewe-dhewe kok ya le, "Oh, sanggen piye-piye entuk, anggere iso mathuk lan mlebu nang crita iki ora masalah." Ngono ya. Diwahi piye-piye ora masalah, arep dijajarke jim ya ora masalah. Waton kabeh engko tekane ngendon sesuk-esuk kuwi lakone mule. Iya. Ora mandeg dalan. Ha iya. Ya bener pancen ya kudu berinovasi kaya ngono kuwi. Tur dasare babat Wanamarta iki ya akeh sing wis do nglakoke mula ya iki rada digawe beda sithik ya terus. Ha iya. Ora ketang akeh sing pro kontra, wis biasa, pro kontra iki biasa. Lho Wanamarta kok lakone kaya ngene? Ha kuwi jenenge wong sing ora gelem ngonceki lakon. Kuwi diomong apa? Iki ora nyangkut sampean kok. Iki omong dhewe kok. Iki suara rakyat. Ora suara penggede-penggede. Penggede iki diem, tenang karo tanda tangan nek ana proposal masuk. Agung ya, Mas. Iki suara rakyat kok. Yo, wis Petruk Garing Bagong bendaramu Bratasena Ewangana. Nggih, sinuwun ngestaken dawuh. Ya rek ya. Ah, ngestaken dawuh. Ya kok ngewangi ya. Ya, ayo ora babat sih aku kok tak sik mbubuti suket. Aku paling seneng nek mbubuti iki, Tru. Ah iya. Engko tak mbubuti mbok siji supete, sukete. Wis senengane. Heeh. Anggere di bubut meringis. Ha. Pantil jasmu lho, Bang. Aku nek gagas omongane pono kawat iki jane. Pun jijiki omongane. Ning nek tak rungokke kok kaya arep melu guyu. Ah, berarti sampean penggemar. Penggemar, penggemar ra. Seto wonten timbalan ing adawu. Utara wonten timbalan ing adawu. Ketapne para wadyabala negara Wirata. Nggih. Jejaga ning aja melu-melu babat mergo aku ngerti watak wantu ning putumu si Bratasena. Kayen temandang kepengin ijen ora ana ingkang padha ngrewangi yen ora entuk parilaisi Bratasena lho iki jejaga tampil wates ana merentani yen ana ingkang marajal saka Sela selaning garu ing mesine bakal tumindak ora prayoga marang putuku si Bratasena undurna lho iki istaken dawuh paduka Kanjeng Rama Prabu lho iki istaken dawuh paduka Kanjeng Rama Prabu Gundi wonten maring adoh apa ora prayoga kowe tak kanthi manjing sasana pambujanan miwit anak kula Bratasena lampah babat niyating batos kula mboten badhe nendra miwah mboten badhe kula dahar menawi dereng paripurna pakaryanipun anak kula pun Bratasena kilalana kula nyuwun pamit Kanjeng Eyang kula badhe nututi dhateng lampahipun anak kula pun Bratasena Kanjeng Eyang yo sing ati-ati sing ati-ati kudu Thank you.
di dawing pun romo mestinya anak-anakku wis bisa tanggap iki menawi sampun patuko dawuhaken kula sampun mangertos lan dhe ingkang putra tindaken Kanjeng Rama bagus utara wonten timbalan semono manuto kelawan pangering kadangmu sepuh ya kuwi seta mriki ngestaken dapat duka Kanjeng Rama patine bito wonten timbalan sinuwun sepisan ingsun ngaturake nedonimo ingkang tanpa upama dene sira wis bisa amboyong para Pandhawa dene tungkap angka loro ingsun isih kepengin nyuwun pakaryanira tindakno Budharna kang padha sipo ingsun kundur kedaton kawula nutun ngestaken dapat duka Kanjeng Diweji sembahan kula kaya wis ora ana dawuh maneh patih nirbito purna gatining pananggilan sana tua suku tunggu datun jelok sangking gambar kita lagi nampit gambaran gading kadilakan sangganing pulomban cedi manggung ketanggung Joko Paloro ingin sambil ngampil pacaran yang kebapun kawis dengan saking mandro tindaknya Sri Noronoto lamun katinom saking mandrowo koyotan sagema biar busananing Sri Noronoto wau
Matur sembah nuwun. Iya. Kurang kemrempyang suarane tae. Iya. Ngono ya, Mak. Iya. Matur suwun ki mau wis diaturake caping gunung sing nyuwun saka alumni Jana Badra sing lenggah ning Jepara. Pak sapa mau? Aiko nek ora kleru. Iya. Nek ora kleru asmane kuwi nok. Iya. Ya dilanjutke. Iya. Ana pamundutan pirang-pirang. Sambung wanci dalu iki ya panyunan sesideman kuwi ya akeh banget sing padha nyuwun. Ya. Terus mau ana panjenengane apa Pak sapa mau ngersake gubuk asmara iki didhisikke no? Ya. Sapa bapak sing ngasta ning Jana Badra saja iki ketoke? Ya. Panjenengane Pak Kawijan Dwijo Sumarto. Ya. Karo Pak Suhardi Gunung Gempal ku oh, piyai kene no. Ya diaturake Mak. Monggo sing kepareng nyekar gubuk asmara sapa? Panjenengane Mbak Orisa. Ya. Mbak Orisa dhisik. Heeh. Karang ki sok kleru lho no, Mbak. Nggon aku ki Orisa karo Elisa ki ana. Dadine ana sing sok salah sebut. Ana sing sok salah persepsi. Ya. Ayo Mbak Bumil. Kok Bumil? Ibu hamil. Oh. Lagi hamil. Lagi hamil rapopo. Heeh. Goleke tukon popok. Ha iya. Karo bedak. Iya. Popok dereng, Pak. Ya urung karo isih lagi pira rong sasi nang paling lemu hamil iki. Iya. Urung ketok. Ya diaturake engko ndak Ika iki kepengin lepas saka gubuk asmara. Iya. Kula bali anggere sik nemeni gubuk asmara Ika terus mulo dhewe wis pengin aja ngombangi muka-muka aja gubuk asmara. Iya. Mulo diganti kowe. Heeh. Ya, Mbak Orisa, monggo. Nyingkar nyingku ora pengaruh karo bayine ya mak nek saben bengi dijak melek ngono kuwi justru bayi iki prihatin. Oh. Bayi prihatin anggere mbokne le dandan ayu, wah kuwi anake lanang. Oh. Ngerbokne le dandan kuwi elek mongko klumbrak-klumbruk cerobo anake wedok. Oh iya. Niki lanang apa wedok, Pak? Wis lanang anakmu. Oh, lanang. Kuwi nek dandan apik kok lanang. Iya. Wiwitane nyingkar nyingkur nena lingasan yen ke mo neno-neno lelampahan kang kahang wuri ya ya tresno tulus nadyan nengku buk asmara
Cek. Ya. Neno neno. Yes. Sesuk bengi to sesuk bengi nek pentas nyanyi rasane megal-megol rasah tenanan. Oh, mboten tenanan. Ya, wetengmu ki sono bocahe ngono. Meneng niki ngeten niki. Ayo sithik wae rasah. Ngeten niki, Pak. Wong ngeten niki ngeten niki. Aku ki nek ora wong megol ki memeng. Gayamu ora. Dadak dipraktekke ngeten niki ora. Wis pokoke sak manut kowe aku. Ya ngono ya. Matur suwun, Mbak Orisa sing wis kepareng ngaturake gubuk asmara. Thank you.
Sasap gadi ngentosi si leming palwo gabus kumambang ing selo kersno pangerantu dateng rawuh paduka sinuwun samangge sampun ketinggal kundur wonten negari ngiri bojo batobat lanyang rayipun retno dadi ngaturaken sembah mangabek di kula kunjuk pukulun ya garwaning pun kakang wong ayu sakarone pusing sun tompo akarnya bombong tiasing sun orang liwat pengestu neng sun tanpa nono walaupun dinggo cimat paripe daya noneng kasantosan walaupun dinggo cimat paripe daya noneng kasantosan kados pundi sinuwun menopo pikantuk dan melanggen paduka nilar projo maha singa sepi meminto dateng kamuraning poro jawoto yayi antuk amujimu pun kakang wis bisa kasembadan ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhen lan angkarya bombong raos sing manah kula lajeng kados pundi dawuhing para jawata ora ana dawuh saka para dewa nanging nalika pun kakang nglakoni tapa ning tengahing alas kedadak rawing sang Resi Kanika putra ya Iwang Pikulo Narada paring wujuding daraning para dewa ingkang winastan pelem pertangga jiwa mongko dawuhing Wang Pikulo Narada yen to pelem pertangga jiwa mau supaya didahar garwa kula loro ya kuwi Retnadi lan Retnadati menawi tetelo mekaten mugi keparenga sak mangke kula kemawon ingkang anedha pelem pertangga jiwa atobat sampun kados mekaten lho Kakang Bo kula nggih pengen gadahi turun saking sinuwun Prabu Bryadrata. Mboten namung kakang mbok piyambak, nanging kula nggih kepengin gadahi turun, gadahi putra saking sinuwun Prabu Bryadrata. Yayi, si Adi kewiti nemu enom. Supaya aja nganti si Adi mengko disiki kelawan garwa ingkang sepuh sing wajib nampa kanugrahan kuwi garwa sing sepuh dhisik. Atobat sampun kados mekaten. Menikah nama ini pun menang-menangan penjenengan kalian kula menikah sami-sami garwa ya kudune pelempertongga jiwa didum antara ini garwa sepul dan garwa muda nyon mengapunten menawi penjenengan menikah kula nun sewulu menawi dipuntan tinggalan yang kengerai pun retno dati menikah reswani pun langkung sepul mongkong pistuwaki naik meteng malam bebayani singkondo sopo batu-batu kula kemauan ini kengerbini tedak turun pun Prabu Bryadrata ora aku wae sing bakal nurunake sejarah ing sinuwun Bryadrata. Kula kemawon, aku wae wong enom kuwi sing ngalah. Wis. Aja padha rebutan. Saknyatane garwaku kuwi kabeh Retnadi lan Retnadati tak anggap minangka garwaning Prabu Bryadrata. Mula kang sangga kuwi yayi, luwih prayoga. Lamun samengko pelem retangga jiwa iki parunen dadi loro, sawise diparo daharen garwaku loro kabeh padha ndhal pertompel mertangga jiwa upama ta padha-padha ngerbini lak marah luwe prayoga tegese garwaku Retnadi ya kagungan putra garwaku Retnadati ya kagungan putra kaya mengkono malah luwe prayoga menawi tetelo mekaten sinuwun kadereng raos sing manah kula ingkang tandhang kit pinambeng daya-daya mugi kaparingna lan kula badhe andhar wujuding pelem pertangga jiwa patobat monggo kula aturi paringaken nyo tampan nono garwaku wong ayu sakarone sing adil aja padha rebutan gage daharen pelem pertangga jiwa lan aku pengen ngerti kaya ngapa dawing para jawata mau apa pancen kepara nyata mung kandhep ana ing pangandikan
kencanging carita Gresik Kang Punggal Kawi. Pelem bertonggo jemamung sak juga binelah dadi loro den dahar Retno Di lan Retno Dadi nalika semanten pagedhonganing lampah putri kekalih wis nggerbini lumampahing wekdal anut kedheping neto kedhep sepisan sak candra kaping kalih rong candra telung candra papat limo enem pitu wis ngancik wayaning mangsa kala jabang bayi wah saking guwa garba nalika semanten kaya ngapa kejoting pegali Sang Prabu Bryodrata dupi sumura putranipun Sang Prabu Bryodrata ingkang lahir saking Sang Dyayurna dilan Retna Dadi amung wujud separo separo. Oh. Sewa kalah patani peningkeng abdi tadah wadono atau belomat sinuwa untuk kemakan terlampan kekertasi nanda yang dengerayi muntanya ono babar pisan bilingkeng putra tekong boten lahir lamai pun menungso limrah wujud ipun among sepalih sepalih kados mekaten sinuwa dewa kula nyuwun pengayoman kok kados mekaten lampaning kekedasi nandhang pun Bryodrata kan wanti namung badhe jejereng sasra wirang kaliyan nandranipun inggiri bojro pun Prabu Bryodrata ing atasipun kula menika nalindrogong binatara teka paduka paring omongan dhateng abdipun Bryodrata wujudipun putra nanging nyatanipun namung sepalih-sepalih kados mekaten. Yayi yen nganti lairing atmajaku iki kawanguran dening para kawula kawanguran dening para sentana nayaka ing giri bojro tan wurunga mung bakal ngorek-orek marang pasuryaning wong tuwa ing ora bakal ilang selawase urip ing ora bakal ilang selawase urip tobat lajeng kados pundi sinuwun mumpung durung dingerteni dening sapa-sapa mumpung durung ana menungsa siji sing ngerti marang kahanane atmajaku ingkang lair separo-separo mundhak bebangri marang asmaning Bryodrata kene kene anakmu tak gawane tak buange ning alas paman menika putra maduka lho sinuwun nadyan kados menapa wujudanipun menika atmaja maduka ingkang kukula gembul tobat-tobat menapa paduka madewentala tumindak ing kados mekaten jer menika putra paduka sinuwun yai petungan yen to bocah iki mengko saya suwe saya dewasa tan wurunga mung bakal gawe wiranging pun kakang supaya aja nganti doyong kanalindraning pun kakang merga saka nggone pun kakang kagungan putra ingkang ora wantah menungso mulai ikhlasno ikhlasno yai ikhlasno sesuk kala mangsa nyuwun marang palimarmaning dewa nyuwun putra ingkang pantes lan ingkang wutuh jiwa ragane ora kujut kaya ngono kuwi tobat nanging menika putra paduka wis aja kakehan gunung sing tanpa guna kene anakmu tak boyonge ning alas tak buange anakku kuwi aku ora sudi duwe anak ming separo separo kaya ngono. Oh. Oh.
ya senadyan wujud moral aprah wujuding menungso nanging jejering kowe kuwi atmajaku mesti ana rasa tresna ana rasa ora ngiklasake yen to nganti aku ninggal kowe ning tengah ngalas nanging kepiye meneh iki siji sijine srana supaya aja nganti kawanguran dening kawula sakgire bojro yen to Prabu Bryadrata kagungan putra ing ngamung separo-separo ger ampuranen bapakmu ampuranen wong tuamu kepeksa pun rawong nglakoni lelakon sing kaya ngene yen pancen kowe urip uripa nanging aja ngerti karo wong tuamu yen pancen kowe kudu mati mati yo supaya aja nganti ngorek-orek marang pasuryane wong tuwa yo ger. Ledang ana ing tengahing ngalas lah kok jebul. Gawe kaget atiku piyo piyo. Aku mambu getih. Monggo tak kira getihe menjangan ing ditubruk dening wujuding macan utawa getihe kancil utawa getihe kethek ing didadi panganing sima lah kok dadi. Matobat, ora pangan iki ana bayi. Lah kok dibangun ing tengahing ngalas be tobat. Monggo bayi loro wujuding mung separo-separo biyo biyo menungso. Kole tegel temen kowe mbuang karo bayimu. Ora sembodo lemu gawe senenge ra jamak-jamak. Bareng tekane ngendon kowe ora padha tanggung jawab bayi ora dosa mbok buang sanggon-nggon. Matobat, teman. Kaning kaya temen wujude biyo biyo. Lah kok nanging mung separo-separo kaya ngono wujude mara coba. Mara coba tak gathokake. Isa urip apa ora jabang bayi iki mara coba tak jajali. Jalanan ming separo-separo mbok menawa paling parmaning dewa bayi iki isa urip kaya menungsa lumrah mara coba tak jajali. Gunjang ganjing langit kelap-kelap katon. Ler kinjang ing risang mawe gandrung. Sigra den gathokake bayang ngamung sepalih-sepalih dening Banjara. Nenggih satunggiling wanita alasan ingkang mapan wonten telenging wana. Dadak sakoling mangke. Dangu sangsaning dangu kaya ana keketeking jejantung. Sigra melek netraning ponang jejabang kagiat kadrawekasan. Batobat, urip bocahe urip. Dewa ki pancen adil, dewa ki pancen yo adil tenan. Ing atase jabang bayi tak temokake. Batobat. Ingkang maune separo-separo. Ingkang maune separo-separo lah kok bareng tak gathokake lah kok urip. Bisa klomat-klamet lambene mripate iso melek. Ning kok ora nangis piyo, piyo tegese bocah ki pancen pepethinganing para titah. Pepethinganing menungsa. Batobat, lomat-lamat kaya ngono piyo-piyo. Aku ngerti nek kowe ngelak bayi, aku ngerti.
Ring aku ra iso apa-apa, wong aku wis tuwa yo, tak mik ana wis ora metu. Mula ya wis diampet meneh ya. Diampet dhisik ya, diampet. Gandeng wujudmu ora padha. Kowe ketadian saka separo menungso. Saka bangkean munggah lan bangkean medun. Mula jagat neksenono kowe tak jenengi Joko Slewah ya jabang bayi. Joko Slewah kecoba saka kuwi gandeng kowe kuwi tak temokake mongko aku kuwi Banjara papanku ning tengahing ngalas aku kuwi menungso alasan mula jagat neksenono ayo tak sambi kowe tak gege supaya enggal dewasa kecoba tak paringi tenger Joko Slewah kowe tak paringi tetenger Jara Sandha jabang bayi. Sesumbar lindo bumi kunjing kumaludok kumaludok kuntur ketup lemembak penyukang kumambang dosang Wisnu Bathara kang anjok sangking wiati ing uwe adal hahaha biung ana pongger Jara Sandha. Wiwit nalika semono aku takon karo Biung, aku kuwi jare mung anakmu Pupon, aku kuwi jare mung anakmu Angkat. Mula aku tak takon karo kuwi sejatine aku kuwi sapa, yen pancen wong tuaku isih urip, aku bakal ngaut pepadaning wong tuaku nyembah marang ngersaning wong tuaku. Yen ibuku isih sugeng aku mesti bakal nyembah marang pepadaning ibuku Biung. Jara Sandha. Ngerti yo sejatine kowe kuwi dudu putraku. Ancen kowe ngerti ento aku ki ming wong tuwa angkat. Tegese aku ming wong tuwa sambungan. Yo. Lan kowe tak kandhani ento kepengin ngerti wong tuamu ki sejatine Narendra Inggiri Bajra Prabu Priyadrata. Lho, Prabu Priyadrata. Iya. Lho, yen ngono aku anak ratu. Ancen kepara nyata. Kowe kuwi putra Narendra Jara Sandha. Wandene ibumu kowe loro ya kuwi Retna Di lan Retna Dati. Lah kok aku ora mabano ning kraton iki piye? Mergo nalika semana uripmu kuwi ora wutuh kaya dene menungsa lumrah. Kacarita ibumu Retna Di lan Retna Dati kuwi nglairake jejabang kemung separo-separo. Ya kuwi bangkean munggaran bangkean mudhun. Saka wiranging Prabu Priyadrata aja nganti isin yen to duwe anak cacat mung separo-separo. Tumuli kowe dibuang ana ing tengah ngalas pamrih supaya tekaning pati. Nanging Gusti Durung ngeparengake kowe tekaning pati Jara Sandha tumuli kowe tak temu. Bayi ingkang separo-separo mau tak gathukake bisa urip lan bisa ndrebala dewasa wujud kowe kuwi Jara Sandha. Walah bangsat kutu karepe dhewe. Lux maning jajalan ora pantes urip jenenge Priyadrata nadyan kowe wong tuaku dhewe ibuku Retna Di Retna Dati ora gelem ngakoni anak karo Jara Sandha wah poteng-poteng ku andane pak.
Riris harto alwon litel granutra singkarso singkar somi wati ning kanyut ing siro ring Gusti Sidatagung ning sesanti nir kumaraning rat Pramudito sinaping gandingan ulun narbuka biaraning kondur kinupit langening budaya luhur meritup dadi tepo palupi marsudi teteping dharma ing reh kautaman anenggi negari pinuntun kemenungko dadi purwakaning kondo saratri manggi imbang-imbang ana tansami kejawi amung gemlaring negari ngendro prasto ya ing amarto ya ing Batana Kawarsa ya ing Cintakapura marma kondang negaring kemanjang kunjung pasir pawukir lo jinawi gemah ripah karto tata turaharjo dasar negara gedhe obore padang jagate dhuwur kukuse turtado kuncarane turta kasusreng manca praja lah sinten to wau ing asta pusaran ngadil praja ngamarta menangi ucapna dasa namaning sang nata dasaraning 10 nama wis mestani jejuluk Sanata Prabu Sri Darma Kusuma ya Prabu Puntadewa ya Sang Yudhistira ya Guna Talikrama ya Sang Ajata Satru ya Sada Dwija Kangka sinebo sangganing para wadya bala miwas sangganing para kadang dadan kantun rawi menata agung ing Darawati sumawon nata ing Mandura dadi kemangunu jiling pangan diku Sanata Prabu Darma Kusuma inggih dereng kababaring lisan longlong ram yang ningkang sasongko kemenyar Om
Sri Tinon ning base waka maneka warna Teng Udyana Myang Pancra Sarwarukma Manik Noro Noro Wata Banyo kang su merat kenyaring tejo leliwara Lir Kaji siring tatit Kum Wimbo kekanda amre mi ingin ka tiuping Maruto Maruto Mando mangambar kumas oh Mangagung mugi ngayomana marang Projeng Amarta sak isinipun Koko Prabu Koko Prabu jimat sesembahan kula
Koko Prabu pengayoman kula ing Dwarawati inggih namung paduka Surya pepajaring para Pandhawa. Bebasan Pandhawa menika ngendika sekelimah tindak sepecak mboten nate kantun tansah tetarosan lan paduka Kanjeng Koko Prabu ing Duraka. Saha rik lenggan sak mangke kula ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan. Dene paduka Kanjeng Koko Prabu sampun kepareng rawuh wonten Praja Ngamarta Koko Prabu. Ya jagat pangestu kula wayah tur jagat Yayi. Jernamanipun sampun kewajibanipun ngroko ing Dwarawati. Mila sasampunipun kula tampi nawala. Sareng kula surasa isining tulis sak lebeting nawala bire rik lenggan sak mangke. Nyai Prabu Darma Kusuma anem bali sawanipun ing ngroko ing Dwarawati. Ngantos kados kula gelak lampah kula daya-daya prapting ing kajangka mboten wonten ing gumana musik. Salbet manahipun ing ngroko ing Dwarawati kejawi namung enggalo kula prapting datulya Praja Ngamarta. Tumunten nampi timbalanipun paduka Nyai Prabu Darma Kusuma. Nyai Prabu gandeng sak mangke sampun keparang sowan wonten Praja Ngamarta. Keparang wamba baron ingkang sejati wonten wigatos menapa dene paduka Nyai Darma Aji amboyongi dhateng sowanipun ing ngroko ing Dwarawati. Nyai Prabu Darma Aji nun amit pasang kalimat tapi tinebening lodune dumawaing tawang tuwang Yayi sampun kinten kula tumut-tumut dhateng perkawisipun para Pandhawa babar pisan boten namung mugi dados neng kawiningan. Duk nalika semanten ing ngroko sowan dhateng Praja Ndarawati Yayi Prabu Kresna sampun tata-tata samapta ing gati sawijining diri nedya tedhak dhateng Praja Ngamarta. Mila tumuntun ingkang raka munjo atur ngersanipun kadang paduka ing Ndaraka bila ingkang raka mboten badhe kantun kepareng badhe anderek sowan dhateng Praja Ngamarta. Malah Yayi Prabu Kresna nalika semanten paring palilah dhateng raka ing Mandura. Mila menawi wonten perkawis saha mboten awrating penggalih dinten samangke ngraka ing Mandura daya-daya ugi badhe ngawiningani menapa ta sababipun dene paduka Yayi Prabu anim bali sowanipun ing ngraka ing Dwarawati pun Yayi Prabu Kresna Yayi Darmaji mugi pareng mambabaron ingkang sejati ing ngraka nedya nganglungaken jangga nilingaken karna mastuti sabda tama paduka Yayi Prabu Darma Kusuma ing Ngamarta. Yayi Prabu Darmaji Hendra ingkang muswita rum kasiring samirana mri Sekar kadung kok ngas gandanyo maweh raras renaning driya om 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 Koko Prabu sangat ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan. Dene paduka Kanjeng Koko Prabu ing Mandura kepareng tedhak wonten ing Praja Ngamarta. Namung gandheng perkawisipun Pandhawa menika mboten perkawis kula pribadi. Nanging menika ujupipun para Pandhawa gangsal cacahipun.
menapa dipun keparengaken kula badhe tetarosan langkung mriyen kalian para kadang. Yayi, mriku langkung prayogi. Orkudara. Nggih. Koko Prabu Mandura nderekake jengkaring Koko Prabu Ndarawati malah riki lenggen sak mengko wis kepareng rawuh ning Praja Ngamarta. Yayi, apa ya bakal pun kakang aturake kelawan Kanjeng Koko Prabu Ndarawati babakan gegayuhaning para Pandhawa. Ora sah dadak walang ati. Moro Kage Wedarna malah tumrapaku kepasang Yogya katuju ing ngenu dene Bala Dewa tekan negara Ngamarta. Yen mung tekan negara Ngamarta mung butuh ngerti wae, ora sah dadak mbok wedharake. Nah yen panjenengan arep bebantu marang para Pandhawa, syukur bagi sekedhi jumuruh. Werkudara, Bala Dewa kakang kuwi. Kosek janjian iki ning perkara apa? Lah kok dadi kaya mengkono rembuking siadi kelawan pun kakang. Lho, apa yen pancen pun kakang dibutuhake tumrap kadang-kadangku para Pandhawa? Aku tak takon karo Sira Yayi, kadangipun kakang ing Jodipati. Apa tau tate Bala Dewa ora sak biantu kelawan pun Sang Amarta? Yen nadyan pun kakang kuwi arang-arang sowan marang Praja Ngamarta, nanging pendak-pendak Pandhawa ana kerepotan pun kakang tertentu mesti melu-melu cawe-cawe perkara ning para Pandhawa. Yo, yen pancen kaya mengkono, mbarep kakangku, moro lagi ngendika apa wigatining bakal mbok aturake marang Kresna kakangku. Koko Prabu Ndarawati, wonten dawuh Yayi. Mugi andadosna ing kawuningan estunipun Pandhawa sampun sarembak krana sampun nampi nugrahing Wang Mahanasa mujudipun negari Ngamarta ingkang semanten. Saha sakmangke anggen kula mangreh bawat perintah negari Ngamarta. Pranyoto sinengkuyung dening para kawula dasih sak Praja Ngamarta ketitik negari Ngamarta sak mangke mujudaken praja ingkang adil warata tias bagya mulya kawulanipun kebak ing katentreman tuwin karukunan sedaya tebih saking regejegan ingkang dipun ajab namung kamanunggaling para kawula sesarengan hangangkat dhateng Praja Ngamarta mangayu bagya sekti jumur ingkang mekaten. Koko Prabu, kanugrahan saha kabunganing mekaten menika kala wau Pandhawa badhe ngucapaken syukur ngersanipun Gusti Ngemahanasa sarana Pandhawa badhe ngawontenaken sesaji Raja Suya. Inggih menika tandha syukuripun Pandhawa dhateng para Jawata ingkang sampun paring kanikmatan tumraping para Pandhawa anggenipun mapan wonten ing Praja Ngamarta. Nanging gandeng rumangsani Puntadewa menika cupeting nalar cingkrang ing samukawis. Mila sareng sak mangke wonten aturipun kadang kula supados kula hambaya ngirawuh jengandika Kanjeng Koko Prabu ingkang wigatos naming badhe kula suwuni pepajar. Koko Prabu, kula pitados paduka ingkang sampun mangertos rampataning sesaji Raja Suya sak mangke kula aturi paring pangandikan menapa kemawon ingkang kedah kacawisaken dening para Pandhawa nadyan pepanggil reruba menika awrat nanging kadang kula Werkudara menapa dene Janaka ingkang sampun sagah angulari syarat srananing sesaji Raja Suya Koko Prabu jagat wasisaning Ubadra Wayapura jagat. Yayi, kula nuwun sewu, ingkang sepisan menapa sampun rembak kanthi saestu bilih sesaji Raja Suya menika badhe kawontenaken wonten ing Praja Ngamarta krana sesaji Raja Suya menika mboten saben alindra saged ngawontenaken kacariyos nembe sepisan alindra ingkang saged ngawontenaken inggih menika Prabu Sri Mahapunggung ing purwacarita duk nalika semanten inggih namung menika ingkang saged ngawontenaken sesaji Raja Suya krana awrating syarat srana nanging apa dene para Pandhawa sampun sarembak badhe ngawontenaken sesaji Raja Suya ingkang Raka Ndarawati namung jumurung dederek. Yayi, sasampunipun kula midhangaken sabdanipun Yayi kadang kula ing Ngamarta manah kula tumunten bombong dene para Pandhawa badhe ngawontenaken sesaji Raja Suya upamiya sak mangke Pandhawa saged kelampahan ngawontenaken sesaji Raja Suya menapa mboten saya kuncara saya anjaying bawana lenggahipun Yayi Prabu Darma Aji anggenipun minangka dadi makutaning bangsa ing Ngamarta. Kresna, iki kula wonten dawuh mara siadi matura marang Yayi Darma Aji syarat srana sesaji Raja Suya ingkang kudu dicawisake supaya sesaji mau sah lan tinampa dening panguwasaning para dewa. Koko Prabu ngestaken dawuh. Yayi Aji, kula wonten timbalaning dawuh Werkudara. Nggih. Arjuna
kula wonten maring dawuh Kakang Prabu. Mula diakimi dangkepno ya Dimas. Sesaji Raja Suya kuwi ora gampang Werkudara. Yo panjen aku wis rembugan karo mbarep. Nanging nadyan ora gampang Werkudara saguh golek syarat sranane. Yayi, kula nuwun sewu. Ingkang sepisan sesaji menika kedah sineksen Brahmana cacah 7. Ingkang samyong repekaken kidung suci mantram rahayu. Monggo kanthi penggalih lila legawa mboten kanthi kapeksa. Brahmana cacah 7 menika ing mangke badhe ngesokaken mentega suci kinarya syarat srana lumadining Sajraja Suya. Kakang Prabu, menawi namung Brahmana cacah 7 menika mangke kula kinten Pandhawa mboten badhe kawraten jer kathah sumitraning Pandhawa ingkang wujud Brahmana Pandita. Ing mapan wonten jagat menika Kakang Prabu dening kang angka kalih syarat srananing sesaji kedah wujuding wulu wetu bumi negari Ngamarta inggih menika pola kependem pola kesimpar pola gumantung lan sak pituripun kedah mlempak wonten ing alun-alun negari Ngamarta ing salajengipun sesaji menika mangke dipun anggep sah menawi sineksen Nalendra cacah 100 mongko Nalendra menika kala wau kanthi penggalih ingkang boten dipun peksa kanthi manah ingkang lega kanthi manah ingkang ikhlas nekseni lumadining Sajraja Suya. Wah, yen ping syarat kaya mengkono aku ing bakal mujuti. Werkudara, nggih. Dene ingkang pungkasan ingkang saben Nalendra ora bisa nglakoni Sajraja Suya mau kudu nganggo sesaji kurban. Sesaji kurban gage kowe paringa pangandika. Kudu nganggo kurban apa? Apa kebo, apa sapi? Piro cacahe aku ing bakal mujuti? Dudu wujuding satu kewan, Yayi. Dudu wujuding satu kewan, iya. Nanging kurban ingkang dak karepake ana ing kene, sesaji Raja Suya mau kudu nganggo sesaji kurban. Mongko kurbane ya kuwi wujud menungso. Kurbane wujud menungso. Kena ngopo sesaji Raja Suya dadak nganggo kurban wujud menungso? Kakang Prabu, menawi tetilo kedah damel sengsaranipun sesaminipun agesang, dinten sak mangke kula jabel anggenipun badhe ngawontenaken sesaji Raja Suya mboten badhe kelampahan Puntadewa nyumurupi dhateng pejahipun sesami krana kinarya srana kamuktenipun para Pandhawa. Kakang Prabu, kula mboten badhe amentala menawi kedah mangun kabagyan kanthi ancik-ancik dhateng kunarepanipun tiyang sanes. Kula nuwun sewu, Yai. Ingkang kula kajengaken wonten ing mriki menika mboten selamaing menungsa wantah. Nanging wujudipun Nalendra ingkang watak angkara budi candala mongko sampun boten saged dipun endhakaken tegesipun sampun wegah nampa wewarah nampik pitutur becik tegesipun Nalendra menika kala wau sampun boten saged dipun nemutaken sami kemawon para Pandhawa menika ngisas angkara murka wonten ing jagat mila ingkang saking menika kedah taliti angupaya Nalendra ingkang minangka dadi ganjring Sajraja Suya. Nuwun mawonten, Yayi. Menawi ingkang dados korban menika Nalendra lumrah kula kinten Pandhawa badhe nyandhang dedusan ingkang badhe mboten ical salaminipun gesang nanging sarang kula midhanget aturipun Yai Kresna bilih ingkang kinarya korban menika Nalendra ingkang watak angkara budi candala menika sami kemawon Pandhawa netepi dhateng kewajibanipun minangka utusaning adil Ambrasta angkara murka ingkang gumelar wonten ing jagat menika inggih. Nanging nadyan ingkang kedah dados kurban menika kala wau Nalendra ingkang angkara budi candala. Kakang Prabu, kula mboten badhe mentala. Mbarep kakangku. Werkudara piye? Mbarep kakangku ngrembuka Brahmana cacah 7. Kowe ngrembukana wulu wetu negara Ngamarta, pola kependem, pola kesimpar lan sak piturute. Aku karo Janaka tak ngrembug ratu cacah 100 kinarya nekseni Sesaji Raja Suya kanthi ati sing ikhlas. Soho aku sing bakal golek ya kuwi kurban minangka ganjeling Sesaji Raja Suya. Werkudara, nadyan si adi ingkang tumindak nanging pun kakang uga bakal kelepetan dedusan. Ora, aku ingkang bakal nandang dosa upama udu ana dosa ing tinampa dening Werkudara. Mula kang sangka kuwi Kresna kakangku mula kake tuduna babarna pisan miturut paningale Kresna kakangku. Sopo ratu ingkang pantes minangka ganjeling Sajraja Suya ingkang kudu dadi kurban supaya Sajraja Suya sah tinampa dening para Jawata. Werkudara, nggih.
yang saya ditakon perkara sapa Narendra iki bakal dadi kanjeling sajaya saya yayi. Dina iki pun Kakang ora durung bisa ngaturake mergo isih sinengker dening panguwasaning dewa. Nanging muga-muga ora suwe meneh bakal tinar buka dalan bisa nemokake sewijining Narendra ing kudu dadi korban ana ing sajaya saya iki Dimas. Kandhangipun Kakang Jodipati. Segera-segera yen permana kanca segera ngrakit nawang sesongko. Nalindra mbek marwa sing sang katriku mulung. Katriku mulung mangrempak ing wadya. Ong ordo kura rek kiri kiri ronang gono magawi gelar ong ong didhumadyaning pasewakan. Samya medhangaken mandhanipun nata ing Amarta tuhun Narendra ingkang wicaksana wasis. Tinampi nata ing Dorowati Sang Prabu Sri Bathara Kresna ndadosaken tintrim madyaning pasewakan negari ing Amarta. Nadyan gegodhongan tan ngobah samira nata tan mampah. Nadyan nata ing Amarta Prabu Darma Kusuma meger-meger nganti kaya pratima kencana. Pratima tegese golek kencana mas sumara cayaning nata ing Amarta nganti kaya golek kencana. Nglenggahi kanyut nangka wardu kanyut ujaring maganten wardu jarawangeca nginango durung abange durung manding dasaring pertala kasaru geger njaba piyak ngarsa tangaping wuri sebar bonamu apa to kang dadi darunane ora lumacan ora nggih gajah medha saka wandilan kejawi wonten satunggiling Narendra tlatah sabrang ing mantun miyak sagungkang samya sumiwa minggah datulaya galya galya karya kicingak kang samya mulat. Geger sanggyaning para kawuling samya ngumringani sawaning Sang Narendra mangmono ing para kawule kanca piyak-piyak ana daya minggir jalu dalan jalu dalan jalu dalan jalu dalan. Nuwun sinuwun.
mendak alon toto trap silaniro. Ngaco makan astani ro kale. Astaniro kali pisan yen ngandika magawe opronto yen ngandika magawe opronto om em om Koko Prabu dereng ngantos purna anggen kula ngunjuk atungreso paduka Kanjeng Koko Prabu menika wonten satunggiling nalindra saking tlatah sabrang mbok menawi ingkang sowan ngabiyantara mangka tanpa tinimbalan Koko Prabu jagat waisan niku mboten wayah jagat Koko Prabu nggih wonten nalindra ingkang sowan mangka tanpa tinimbalan wah la iya aku ya ngerti wah sajake pancen wong sugih tenan ratu ingkang sugih blegedhu sandangane sarwa masmuti ora jamrut hergeni wah untune wae dimas apa ora jeneng wong sugi Koko Prabu kok pirsa mongko nalindra menika ngukuraken paduka Kanjeng Koko Prabu lho nalika sowan iki mau joget-joget iki mau prengas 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 untune ketok le mas kabeh mesti wong sugi inggih nalindra mbok menawi nalindra bondo bandu sajae ngono yayaji tumunten katimbalana menapa sowanipun wigatosipun menapa nalindra saking pundi sinten jejulukipun menawi badhe damel risak negari Ngawarta kula trimasraken dhateng Roko ing Mandura nanging menawi sedyanipun menika kala wausahe Yai Prabu Gedang lenggahi bir budi bawa Laksana Koko Prabu kas kecakno anggen jengandika lenggah lho niki kisanak sampun